mabar iki, pesawat telu mabur kabeh iki. Ini para pilot. Angin ini Sato. Mas Didi. Iki pilot bocil anakku dhewe, Dimas. Kae Mas Ibnu lagi setting-setting drone. Ending. Flying Fast Raptor. Wis. Keren. 20 meter. Tidur pos. Landing kuwi nungsep iku. Kamerane reget engko. Aku nek dhuwurku. Aja kok nabrak ya, Nang. Half landing. Sayangnya latere nganu. Keh banyue. Iki kene siji sing bertahan iki. Pilot drone vs pilot RC pesawat. Loh, malah ta lho ya terus santui kayak pilote kae. Kalah karo bocah. Awas kabel. Malah belang serak sih, aku tak pedun. Lapere. Anu. Banyu tok. Kiki terus.